lho rek ana bansos kopdes teko langit. Rek, bayangno kowe lagi melaku terus peluguran iwak, iku pun gak siji tapi ratusan. Lah iki fenomena alam apa kopdes lagi ngedrop paket sembako coba ya kan. Fenomena iki tenan ono lho rek, jenenge rain of fish sing pernah kedaden di Honduras. Dadi iki yo dudu editan, yo dudu AI, apa maneh prank konten. Lah kok iso? Jadi pas ono tornado to badai banyu sing kuat banget, banyu karo iwak kesedot munggah. Nah, gara-gara kui iwak iso lugur teko langit. Lah ya sana iwak rek iso budal golek sarapan, sorenya malah landing di desa niku. Untunge ae lho ya sing lugur iwak. Bayangno lek sekedot iku dudu iwak, tapi batu bara. Pas mudhun lah ya kok malah dadi emas 74 kilo. Iki tornado pemelu bongkar kasus coba. Dadi rek intine udan iwak kuwi iso kedaden mergo badai banyu sing kuat banget duduk mergo bansos teko kopdes yo. Nek dek kampungmu cukup-cukup dan iwak, kowe bakal ngungsi apa langsung jupuk wajan? Tulis di komentar ya. Suwun.